kodok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Makset Channel. Di sore hari ini lagi pada ngumpul di sawah, lagi ngombek no pari. Karena Samson pengen lihat odok-odok. Waduh, tangannya digawani kayak ngene piye yo? Aduh. Gak boleh. Nah, lihat odok-odoknya lari kemana? Mana odok-odoknya? Panggil odok-odoknya. Odok-odok itu bukan odok-odok, odok-odoknya kae nang pojokan ke. Traktor. Apa? Kayak apa jenenge? Kombi. Lembari golek apa mbari? Oh iya, odoknya nang pojokan. Dikira odoknya Pak Geng. Apa bledok ya? Dikira odok-odoknya Pak Geng kuwi. Pret. Halo. Dijak neng sawah lho, bocahe. Ngarit nopo kuwi lho. Ate iso untul kok. Rene arti lho kontan kendare neng ngene lho. Lah kok ngaret ngono. Mino ya dulure. Ora golek ula, Mino golek suket. Karo golek ula wi. Iya to. Kok nak didelok wi. Kuwi ngono golek suket. Sedina ngarit ping pira, Bos? Ya? Lagi ya odok-odok. Hari ini odok-odok. Nah, senenge Samson delok. Odok-odok ya. Nah. Ya ayo. Odok-odok. Nah. Keliling-keliling. Ya panggil. Panggil teh. Odok-odok. Mama Mbah. Karo Mbah. Iya ta? Mbah, odok-odok Mbah. Halo. Nah, kita wae kaji didik iki. Odok-odok Mbah. Numpak. Kowe lagi roh. Lagi roh odok. Tuh. Mbah, kalau Mbah dudoi Mbah. Odok-odoknya melayu Mbah. Odok-odoknya melayu. Engko rene neh. Sapa? Oh Mbah Di yo. Mbah Di ngarit kae. Mbah Di ngarit. Nah, kene. Jambune rawuh entek wisan. Dek ngenane uwah wi jane. Tapi anu, pangane apa? Ayo. Neng ndi? Rono. Rono kok Iki ya. Iki putu. Iki putune. Mosok aku iso duwe anak cilik neh lah ya. Bah. Reden tenan to lek kaya. Ya iya to. Reden yakin. Ya iya. Iki ngono putu tuh. Yo, kayak malah ngasak kok. Titik mau neng Udah mandi ya? Belum. Katanya kok udah mandi. Numpak tak inget ngomong udah muter ngomong. ya tak keliling yo. Pokoknya sepenggane ngukur ratan lah. Ben dino wi. Ngukur ratan. Angger malah iya lah. Pokoknya ngukur ratan ben dino. Meneng. Kok nggak tak jak keliling turu. Lha yo ki lagi ro mengke ngajak delok odok-odok. Mergo golek ikine renek. Kowe engko nek golek nungsep nganu ora, Dik? Kalih. Kok nek nungsep. Nah, odok-odoke teko meneh. Di Dok.
Itu namanya kombi ya. Nah, itu namanya kombi. Ayo kombi, ayo Pak. Suaramu mana Pak? Nggak, kok bisa? Suaramu mana? Keluarkan lagi. Oke. Bapak lagi ngecek gabah. Iya. Iya toh? Duduk. Oh, duduk lah glondong. Oh, nek duduk neng kono glondong piye? Glondong kok mlengser rono. Goleng. Lingkung goleng ya toh? Delok gedong karo mbah piye? Yo. Gedong karo mbah. Odok. Odoke cek mlayu rono ke lho. Yo mlayu to rono to, jikan to. Lah, kae lho. Cek mlayu rono kae. Lah, kaya to? Heeh. Ndi? Odok ngana. Odok. Apa nih? Iya. Oh, burung. Burungnya banyak. Seneng kowe jak nang sawah. Iya. Walah sesuk nang sawah meneh. Iya. Wah, sesuk wis bar nggone mbah wis bar kok. Nggone mbah wis bar. Lah sing digawa Jumangir wis digawa? Urung? Lah apa urung ditelepon? Sing didol nika, Pak. Iya, sing 10 apa pira mau kan ranjane diopen. Ana. Oh, kesana? Alah golek opo kesana wi lah. Kae lho odoke srene neh. Ana. Odoke srene neh. Ya, odoke srene neh. Ya, ya ta? Doke wis rene meneh. Burungnya betul-betul. Ah, minggir. Wah, menurun. Aja nggawa satu. Wah. Atret. Nah. Sudah selesai. Lah kengke sing lor abang-abang no Mbah. Lah iki jek akeh no. Awas Pak. Awas Pak. Maju. Ayo. Maju. Maju Pak. Maju diabani. Maju. Samson iso markir no truk, guys. Samson iso markir no truk. Yo, waktunya penimbangan. Yo, oleh kirang puluh ton kuwi. Ya. Dah. Allah. Tuh. Maju lho, Samson markirno, guys. Samson markirno truk. Kiri, kanan ngono ya. Iki keluargane supirno iki lagi ngumpul neng sawah kabeh mergo lagi opo panen. Keluarkan suaramu. Suaramu mana? Suaramu. Keluarkan. Ayo. Ini guys, bakul tersangar iki. Bakul sangar iki pokoke. Yuh, tengkulak iki lho. Supire gemblung. Masak toh? Lah. Wah, ketemu roh kowe roh. Nah, ketemu roh kowe roh. Bakule. Ya yo bakule rada lumayan iki dinane. Sing tukang nimbang karek mesem ngono ae ya. Hitung roh.
Enggak, keloro. Apa ro kon baleni neh ro? Ya ayo kon baleni neh, ayo. Ayo, wes. Piye akeh men mbok nggo apa? Aku 5. Sopo? Waduh. Mak. Turun. Iya. Turun mainan. Jenenge? Jenenge sapa ro? Lah iya. Ngajak Rono. Kalau diseneni tukang nimbang kalau. Jem. Seneni tukang nimbang. Jem. Lah oleh pirang puluh sak. Bingung kok. 50 roh jere roh. Ayo. Hitung sik. Lah jare kowe mek nggo papat. Mana lemah? Nimbangnya sekitar timbangan. Uang. Yo. Jangan bisa Dalam. Halo, Bos. Hadi. Loh, lah kok iso nyeluk Pak Hadi ya, Roh? Bukan Pak Hadi le iku le. Sopo? Jenenge sopo jajal? Alek. Pak Alek jarene. Aku engke yo kuwaget wah lah tukang dondome kok ganti ya aku ya. Lah terus neng ndi Jalidin aku ngono ae. Anda. Tak goleki nang warung roh. Lah Galidin kok gak enek neng ndi roh aku ngono. 24 berarti jumlahnya 14. Ojo mau ngombe arake teratur, gak teratur yo wis baru. Waduh. Wis yo ngono kuwi engke. Kowe nek ngombeni aja akeh Gus. Iki nek anu mbok dietno ae kok nek ngombeni kok. Poison no? Oh bahaya nek Wah, bahaya wi. Perjalanan iso stroke sampuran. Marai yo wedhus yo ngantek blokek kok. Pare bdos loro. Atas. Oh naik atas ya dimarahi bakule no naik atas. Gak boleh. Mas. Nimbang 14 Mas. Harga muleh kakean roh wi go muleh. Oh ngono ta? Heeh. Nang ndi? Naik truk ta? Numpak truk, golek numpak truk kono nggo. Lah ke, ya to? Ya ke. Naik. Engko naik le. Engko sing nimbang iki naik le. Heeh. Endi? Sak kuwi to? Itu lo naik, Pak Lek naik. Lah, naik to. Naik. Wok, naik atas. Samson juga mau naik. Walah. Jatuh tonggo. Nek jatuh piye? Gak bu. Iya. Anak nopek iki, anak nopek. Anak nopek. Wis, ya ditutup ae ya. Yes guys, cukup sak menit wae. Terima kasih yang sudah menonton video hari ini. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.